Yo bangunkan ibumu suruh sembahyang, menjadilah anak yang disayang. Siti Aisyah mendidik kali rambutnya besar, tidak sayang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. La haula wala quwata, mata melihat seperti buta, tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Goyang di kursi goyang, duduk subuh hampir siang. Ia bangunkan
Maju maju ayo terus kita maju jangka bareng jangka ojo ngerti salah
pakaryaning praja kumrego jero canggo tali wanda manunggal sedya
Oper Mas Surojo. Heeh. Pak RT ngasuh dulu. Nggih. Iya Mas Surojo. Mancing ratri. Nggih. Nggih. Babak terakhir nggih Mas CP nggih. Nggih, babak terakhir wonten ing dalu punika. Jan ayu-ayu tenan. Ayo-ayo tenan. Heeh. Makanya YouTuber standby. Ora ngantuk. Orang ngantuk. Najana setengah siji orang ngantuk. Ora krasa. Hah? Ming nek mulai engko beda gambare. Oh nggih. Jare Surojo Oh. ora ngantuk yo nginep. Ceritanya beda nek Mas Raja. Heeh. Mangkat semua Bali Setu. Iki ora iki. Nggih. Nggih monggo Mas Aceh. Mancing ratri. Nggih. Ayo bangun. Ayo yo.
Ratri sampun ngatur. Sampun. Nggih. Nggih. Penggedruke wau request pupu sing nelongso. Oke, baik. Sakniki apa mungkin nderek napa-napa riyin. Nggih. Nggih, sing mundi riyin nderek. Puspitanala 1001 riyen. Sing pundi? Oke banget. Lah, Heeh. piye? Luntur. Kaya wedak wae luntur. Nggih. Senadyan dipaya-kaya ngomong yen Jawata ora kemarengake arep piye meneh.
waratan ning dunya ana subune wong kang tunggu suci iki ganjarane yo ya ada saja. Pripun Pak Mawar? Oke. Yo. Oh iya. Ya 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 ya. Yo. Saking yang Kita purno kodino terbit pancokon dan tuwo berkabar suki yuwono tangan beci ketitik bang alam menangetarno sesati narayu kurang kematun dan yo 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 ya yo ya ya balas oh yeah. Yo, TMG Indonesia. Ae